Ya. Bayu karo Bagong iki kaya tumbuh itu tutup kok. Ngene Mas Gareng. Wah iki gonge iki gonge. Wong tutup. Are kok trauma iki ngopo to? Aku ngomong hati-hati. Lah nggih pripun Pak? Jebul ana sing ngresake peling mau ana meneh sing ngresake peling kadangku Taruna Mas Saiful. Ya. Ayo ning di ning kene